Nun sewu Pramban. Miturutin yang putra yang Dorowati, petanganipun tiang badhe nglampahi salaki rabi menika gegaranipun namung tresna. Jaran ngibaratipun tiang keplok menika mboten kok asta setunggal, nanging asta kalih temanten kakung lan putri sami-sami tresnanipun. Mekaten yen mila kathah ingkang sami nyebataken dasaring tiang badhe mangun bali wisma menika wonten setunggal seneng, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Seneng, kenceng, kepareng lan wilujeng menika tegesipun kados pundi? Menawi wonten negari Ndorowati menika tasih dipun agem seneng. Gegaranipun tiyang rabi menika namung raos tresna utawi seneng sabab tumrap kula. Menawi gegaranipun tiyang mangun bali wisma menika tanpa limambaran raos seneng utawi raos tresna, menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Ingkang angka kalih kenceng, ingkang kenceng menapanipun. Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekadipun inggih kasinggihan kanten. Sabab tiyang mangun bali wisma menika kedah sampun wantun nyebat sebaya mukti, sebaya mati, yen abot padha dipikul, yen entheng padha dicangking amargi sasampunipun napaki bali wisma menika kala wau badhe dateng pacoban, pacobaning gesang. Ingkang dipun paringaken dening Gusti Kang Maha Kawasa. Mila menawi boten kenceng tekadipun menika mangke kekalihipun menika sampun kepareng badhe nglampahi salaki rabi. Tiang sepuhipun ugi sarujuk, tiang sepuh temanten kakung lan tiang sepuh temanten putri. Sabab tiang mangun bali wisma menika boten kok njodhokaken awak piyambak, nanging uga njodhokaken sanak kadang, mitra kawruh, tangga tepalih. Menika tiang bangun bali wisma. Wonten ingkang pungkasan inggih menika wilujeng. Boten kitang namung sarwa ringkes kedadipun wilujeng dipun sekseaken dhateng tangga tepalih sedherek sedayanipun kedah rawuh kanthi tata upacara adat budaya ingkang dipun lenggahi piyambak-piyambak menika wilujeng. Dados tumrap kula tiyang mangun bali wisma menika boten nagahan kesusu kaselak mangke minggah boten prayogi kedadosanipun. Oh inggih menika sae, menika sae. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora gelem. Saya belum menikah, namun ngengutakan. Neng mau semantan panjenengan badhe maringaken monggo, monggo. Ateges badhe kula biyawaraken wonten putih-putih papan. Neng Ratu Ndorowati menika blereng dateng kamukten. Neng ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentolo nyengsarake anake dhewe didhaup karo anak ratu sing rada kucruk. Menika mawon. Niku esku kula mboten goro. Neng menawi dipun rabi kalian Petro. Lho Petro menika mung wong batur gedhi bal 17. Petro niku mung ponokawan. Ning apa kabagyane lahir batin menika diukur karo akeh brana picis? Mboten. Kabagyane wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing kokean brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan ning wadane penyakit medis stroke. Ora iso apa-apa, perot terus mudhar. Ning kula nuwun sewu, Petro nika wonge an ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem, wong uripe ayem niku awake lemu. Ngaten. Nenek sampeyan maringake dateng Sinten Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika sapa utawi lenggah wonten ing Gorong Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang nganti teng krompyang. Nganggo jarik ibarate blebekan emas. Nenek atine rekoso saya kuru saya kuru putra panjenengan gerah. Bar niku mboten nonton. Sapa sing kapitunan? Ya, ngoten niku carane ngeto. Ampun sembrono. Ning nek karo Petro, Petro niku urip teng desa. Wong desa niku uripe tentrem, ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan mingkari jupuk ning lumbung, parine ditata tiri-tiri. Arep jangan apa-apa mingkari sobo Tegal, monggo tandurane ijo-ijo. Lho,
mangan bakwan nyemplung neng kebon Lombok. Bakwane telu, lombok 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobe sekali nggawa godhokan wedang. Gawa neng kebon, kobe sing jenis neng kebon. Lho napa orang gleleh? Wah, Petro niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggalekake Babrana Picis diparingke kali Begawan Durna, ning batin lara. Nek sampean rembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mangparingke Petro. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mormisah. Tegese mormisah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekake setunggal, menika mung pepethinganing kita. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lahir numpuk Brana Picis ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kok sok baline duwe kabagyan batin mesti kabagyaning lahir bakal sumanding. Niku sing disebut mormisah.